Oke bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini ceritanya aku mau iki karo mae. Kowe pengen ngerti? Delok aku pratama. Lho, ning TV, tak setel ning TV. Ya ning TV ndi to reneng kok. Kowe gak iso golek ya? Gak iso, mae. Iki tak setel bos. Jadi iki arep ajak nobar bos mae ndi remate. Mae ajak nobar. Jadi iki mau aku Rowepot bos, mau ngene bos B. Apa wis jenenge ning ngarane njupuk truk, dek iki ndandekno truk karo ngedukno son. Iki mau njupuk truk karo arep masang speaker tapi lek mat iki bos. Karena teko tak tinggal mulai ae. Jadi repot lek mat. Jadi dek bengi semayan loh. Dek sampai jam 12 aku. Karena lengat. Iya. Saya tak sambung wifi sih. Besok soalnya tanggapan bos, mriperno iki nyumeruk sesasi wi tanggapan. Tak sambungno kote sik, wifi sik. Piye iki? Kurang piye iki? Kalau piye iki? Iki Koca lagi pulang. 200.000 jere. Rada apa klambiku? Tak tolong geblak kowe kok. Aku dhewe lah. Nek jenenge Lin. Ndi delok rek rene delok sejae. Halo. Delok to. Iki kresek ning mati. Tak gua rono. Ndi delok. Tulisannya apa? Si apa iki? Si apa? Si reptil. Iki kok gare Mas Anu tapi diwe kuwi. Aku juga punya. Kira nyambungno wifi ndi to ki? Ya foto bos. Pengaturan. Oke. Pengaturan suara, pengaturan umum, pengaturan jaringan. Iki pengen ngerti aku sing apa? Sing bol ora coba wiwite kok. Koneksi status jaringan penghemat data. Ayo mantar delok. Monggo ndi? Arep aku jagong mantar endah mulai. Yo. Nah, iki lho, iki bos. Iki tak setel mak iki. Sponsor bos. Menunggu sponsor. Jadi ning kono wong akeh, Mak. Terabas e. Nobar e. Mak tak nobar, Bos. Lho kok metu? Iki lho. Ayo pengen munggah ngono kae. Heeh. Kan wae kan. Lah. Kowe nang Bojonegoro wi. Oh, lah kan liwat banyu berang. Gak wahat. Banyu ndi to? Ini karene kae. Wadek kae. Banyu. Banyu. Dudu banyu we. Lah wong akeh we. Ki alas to. Ya alas to mak, lha nek hotel ya sandane apik-apik to wong rupane kaya ngene kabeh. Lah yo kese ki alas iki lho legi PT Jati iki. Heeh. Nggih. Gedang iki tibakno. Dulu. Dua kali ada melemparkan ada Lah kok edak men to? Yo munggah sakmene iki. Dhuwure pol wi energi kabeh mak wi. Heh. Energi kabeh. Enek semontor digelundung nang kon dhuwur kono. Iki wis gedang-gedang. Lah kulane kek laut to. Endi laut? Ijo-ijo kek. Kulane kilo kulane. Kok iso laut iki lho. Lah kate ijo ya wingi ta. Wi mendung ta wong kuwi tanjakan. Mbak kira laut ta ijo. Lah kok kaya jegur mulo. Lagi, wis guys.
Dari Pak laut aja. Wi mendung, wi nyotengnya terawih ning ledokan, Mak. Suruh bos iki. Cepetno. Wis. Oh alas ning nang wedokan. Oke, selamat siang, selamat datang di Tanjakan Pasar. Nobar bareng Mak ini pertama kali Mak kerjaan nobar. Wis. Dari awal kurang bagus. Sing aku nanjak ndi tau gak ndang. Kuwi wong kok ndi lho Mak, wong kok ado-ado kabeh lho wi. Wong Pacitan wong ndi teko krono kabeh Ngawi. Tanjakan AWS. Ini pas wong tarik pas. Wah, Wis yo wonge kok arep kaprah. pola kae wonge. Lho. Kowe nek semontor digelundung nang kon dhuwur. Sebentar, Mas Riko. Kalau ada itu dinyanyi, jangan didorong. Mas Riko, ketahuan MC-nya Mas Riko. Nah, jangan odong-odong di sebelah kanan. Kalau nada itu Pola kayak wong, dituntun, ya lah. Ruwame bos kuwi. Kewenangan panitia nih, mau. Iki lho dhuwit tenang tangki dhewe. Ya ngono wi Mak, wi gak enek gak ditulungi engko nek wis nganu nyeluk panitiane, nek wis gak iso tenan, nek wis kesel lagi ditulungi. Ngono. Dadi kudu dhewe sik. Lho wong akeh lho. Oke. Aku sing dimakke tok, Pra. Aku. Wah, iki ro gak ketok. Wah, tak ketok sih. Nobar trabas bos, soalnya mak iki jere pengen delok trabas-trabas ngono lho. Boyo karo ono kae parane ning ndi kae. Kayak sing lolos kayak oleh hadiah, sing lolos wi. Oh. Lah aku tanjakan kuwi oleh hadiah kayak tak wen awakmu kayak. Enggak iki rono kae. Ya tapi gak iso munggah rono. Wis. Anyel bos. Iki wong itu iki. Pesertane akeh. Seru bos iki, tapi iki medane kurang panjang, mau berapa anu tok ngono. Berapa apa iku jeneng kilo tok ngono. Biasane kan nek bar tanjakan wis enek nerusno jalur apa balik ngono. Iki bar tanjakan langsung balik, Bos. Jadi jalure serenek. Cara anu kurang mampeh. Oh. Seru. Iso gawe kaya ngene ta. Oh, kowe nak montor iki. Hebat. Trabas kuwi ngono mak wong akeh mbok kira dhewe ngono kae. Heeh. Ya ora ipen wong akeh ngono kuwi. Dikirane mak iki trabasi dhewe, Bos. Wong saiki ngono. Dikirane mak iki. Mangkane iki tak duduhi, tak jak nobar. Ngono mak iki. Is. Ndelok wedak lah ndelok. Iki ning tendone. Enek. Kuwi khusus panitia. Biasane kaya iku lurah, bupati ngono kuwi.
sambutan ngono lho, Mak. Biasane. Kau tuh kok kono lho kono juga. Seru bos. Kita kira banyu kayak lemah ini. Gak iso banyu lho. Lho, motornya kayak ngono kan. Kuwi enek motor sing glundung nang kan dhuwur. Oke lo ngerti tau es krim sak wonge dibakno. Sangat sak wonge. Wis kok rokok aku ning sak jaket pi. Ya belum, wis aku Mak. Iki ya. Ya, kayak Pak Di. Ya. Iki kowe ijo. Heeh. Lawi. Iki. Sing iki wis entek bos iki tanjakane sing kaya hadiahe sing apa iku jeneng sing bebek sing kono. Enggak nanti dikon melok sing anu aku sing build up. Motor standar. Wanjer kon dhuwur kalo. Mandek bos dikon mandek. Gak oleh wayahku di stop ora oleh nanjak sing rono. Oleh sing rono. Gak leh. Sing rono ora oleh sing kulon ke. Oh. Wayahku. Tapi terus akhirnya aku jajal, tak jajal. Tapi pancet ae gak iso. Seru bos. Aku ndi jajal? Sing isor ke lho, wong loro ke lho. Iki ya. Dudu andeke. Delok motor kayak geret iki. Oh, blundung sak wonge iki gak. Seru. Iki aduh kowe ndek. Yo. Ya sing kuwi, Iki. sing abang. Alah sponsor mak. Kowe ana sponsor. Sponsor bos. Iya ini. Ngeri piye? Ari sedang aku. Iki tak iki setelah sing aku oleh dia sing menek panggung, sing munggah panggung. Di Ya koyo ngono kok awake ora loro. dia sing munggah panggung. Sing iki lho kok renek. Oh iya, balikin. Oh. Kok enggak ada. Malah kepenat apa ki? Mbak kira mau wong sitok tok ngono. Yo. Mbak kira wong rambang aku tok ngono ta? Yo sitok ngono tibakno ngono ya tibakno. Wong akeh. Tuku lho. Iki ning Pacitan ki aku. Ki aku glempang ning Pacitan. Cemplung gedung. Banyu iki ya. Cemplung gedung kuwi aku ning Pacitan. Lagi yo kaya apa to montok ya. Kowe sing ki apa sing ki? Sing isor. Kayak Pak Didik kayak Pak Dik. Dalane koyo ngono lho.
hobi digayangel ya iki trabas. Lah montore kuwi, Mak. Montore wi. Mbok go tuku sawah iso wi. Regane. Tukokno ngene, Mak, aku, Mak. Kuwi kodi to le makane. Oleh wis 10 naradol gabah panen setahun. Iki lah aku nggotonge motor ki lah. Dalane kaya ngene lho, Duk. Jadi pro. Mas Aris ketabrak. Nulungi wong aku wong arep cemplung jurang bos iku ngesakno aku. Wonge wis lemas terus gak kuat ngombe. Iki Didi. Iya. Kuwi montore PI trouble. Iki sapa kaya iki. Jadi kita istirahat sih, Pak. Istirahat bentar, dandani ini terus mirip terus. Iki lho, air pengairan lho. Kenci air pengairan dari kenci. Ini nak kata gunting no. Iki gak iki ya. Ya PI. Dandan wi. Sing aku cemplung gedunge langsung Soale Iki sapa iki iki. aku. Sik, sponsor tadi sik. Citane. Nah iki lho. Ya Mas Aris ke. Mas Aris yo. Mas Aris wong anu. Tulung. Karo Pak Di. Nek kan pengen ndelok lah nyorot. Tapi aku sing isik lho. Ya. Aku melipir kelihatan main abot. Sudah tiba malah camplung gedung. Dalane kaya ngono. Tak kira kitek gedung iku jeru wi. Iki. Heeh. Sikilku gak gedung jagang. HP ku teles bos, tak kan gue Pak Dik terus sih. Wedi lemah. Patah selonyu Mundurne gak kuat. Aduh. mundur neh, guling neh ngono. Lemes bos. Tapi sisih lemas ngono kuwi. Menguras tenaga tapi seru. Bos. Main. Balik alon nek. Iki Pak Di. Wis sing delok wong akeh mak we. Ya iya, coba disebut yuk, ceplok. Lu sudah sebelah. PT angkat. Ya. Lagi kowe. PIW. Kayak. Gosot. Lagi aku. Kowe ceplok gedung ya, Kak. Kak. Telone ngerti to. Dudu Didik wi, dudu Pak Dik. Wi wong anu, kelok tata pastir mau Mas Aris. Penyimpanan full, Bos.
Jadi alhamdulillah sisa terusan. Nyabrang kali kek. Nah. Ekstrim, Bos. Nanti ya barang. Kok iki lemah kok watu ya tuh. Wi padas ya, Wi. Iya. Padas sing ireng nang lunyu ngono kae lho. Iya iya iki kowe. Heeh. Kudu tiba es lemas. Ngene PI. Kelebon banyu. Kelebon banyu busine. Ngene PI. Ini Mas Haris. Oke bos, wes kono bos. Terima kasih banyak yang sudah menonton absen kali ini. Cuma ngajak main nobar. Ngundang kuat jago. Cemplung kedung. Cemplung kedung. Sebelum gedung wes kono makanya terima kasih banyak yang sudah menonton. Mak iki iki band itu tukno. Pokoknya sudah tutup kesempatannya saya kira Bapak Topik Bildria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Trit.